Dan mbok arep ning pasar, arep blonjo nggo ruwahan. Omahe dijaga. Karo kandang-kandang wedhuse kae diresiki sik. Omahe ki to, Mbak? Heeh, Nduk. Assalamualaikum. Kula nuwun. Nduk. Omahe apike ya, Mbak, iki jangan ya. Ya, Nduk. Ini linggo-linggo kene linggo-linggo. Lindang linggo to. Apa Pak? Salah kene iki to. Sik, iya kaya ngene iki keadaane omahe Mbok. Dak kok nek 15 menit Mlaku ketok kok Nduk ke pasar mau. bangunan lawas iki. Ora, Mbak, iki mau blonjo apa, Mbak, kek abot ora umum. Iki lho Nduk, lek kok aku mau tuku ndok gemak iki kok larange kaya ngene. Iki regane piro, Mbak? Rp5 iki 5 sen sakmene iki. Ya ampun, terus Kayak ngene iki nek digoreng apa ra ya? Lha terus iki liyane apa, Mbak, iki? Sayur nggih masake anakku lanang. Oh, alah. Lho. Mbak, kan dia anak lanang. Weh, anakku lanang jenenge Gendang. Oh, kenalke apa piye? Oh, Mbak, aku gelem kenalke. Ya wis, Nduk, tak telukke anakku lanang sik ya. Lho, Mbak ya. Heeh. Sik diteni sik kok. Oke, nggih. Apalah, anaknya kaya apa iki? Dan Gendang. Apa, Mbak? Lho, golek kancamu. Dan Sik, lagi makan menjeng, makan wedhus iki. Ora rampung. Ben tadi sik. Baru rampung. Salah sapa mah iki. Ah. Kamu apa sik? Pripun, Mbak? sik ya diteni dhisik anakku lanang lagi ngopeni wedhuse. Diteni sik sing sabar. Ngombe sik. Apa to, Mbak, bengak? Pandangan pertama awal aku berjumpa seolah-olah hanya impian yang berlalu. London, iki pani. Sing arep tak jodohke kowe ndingi kae. Mas. Kuwi ngopo tondan dan polahmu kuwi lho. Iki ngopo tondan kene. Aduh, bocah kok. Kene linggo kene. Apa ngono? Iki nduk anakku lanang. Oh, lanang, Mbak, kuwi. Lho, Mbak, iki anakmu lanang Mas Gendon. Kayake kok kancaku jaman mehku angon bareng iki, Mbak. Apa ya to, Nduk? Sik. Kowe Gendon kae ya kancaku cilik kae. Ndak, kowe apa pane sing cilikamu kowe gudiken kae? Heeh, Mas, aku sing pani kae lho. Aku dhisik lho, Mbok, ngeceni terus peh aku gudiken. Tapi aku saiki wis mari, Mas. Ditambani dukun Jaya kae, wis mulus tak omongi gelo. Mulus. Mulus tenan, Mbak. Anu, ya wis, Mbak ya. Anu nih, aku tak ngerapi gawean sih. Gawe kucing. Ya, jadi ya. Ya. Ya.
Mbok, ki mau Mas Gendon anakmu, Mbok. Aku gelem banget. Aku gelem, Mbok, gantenge raomu. Piye, Mbok? Tenan kowe seneng karo anakku. Tenan, tenan. Nek tenan ku tak rabekke karo gendon. Tenan ya, Mbok ya. Tenan ya tenan.